Siang, Bu. Napa? Oh, nyidam sari. Tak kira nek njaluk pentil kecakot, Mas. Ya ora nyidam sari. Oh, nyidam sari. Menika mawi bawa apa langsung? Bawa. Badhe bawa ki, Mbak? Nggih. Nggih. Oh, nggih. Oh, saged to. Pake. Oh, tak kira ki mase manten sing bawa tibake pake nggih ngono tok. Nderek dedonga ya, Mas. Kagem Mbak manten kalian Mas manten. Mugi-mugi enggal diparingi momongan. Amin. Ya meteng ya, Mas. Iya. Aku ku jane ya wis pengin kok. Momongan soleh go soleh ka. Ya karo kae iki dadi dadekke. Iya. Aku yo ndang pengin nututi kowe, Mas. Ya tututono mesti ketekan kok, kecekel. Melayu kurang cepet kok. Nyidam sari. Sari monggo Mas dindinganipun. Katur temanten sekalian. Duh wong ayu pepucane ngati. Rekan iki adek gandrung ya, Mas. Tak men. Bojoku kaya ngene wong nandang asmara. Apa to, Mas? Niki mergo sound systemipun, Pak. Nggih. Ya ketoke cilik nggih. Senyat ngenten niki, Pak. Aku iki tetep ra iso modot sak modarku iki ngene iki. Mare iki kahanan, kulino namor penyanyi madhepe ngene kulino menghirup udara tidak segar iki dadi ya kahanan ngene. Kok tidak segar piye lho? Ya kahanan ngene lho, kok kating klenyit ngono kok. Ngono aku sip. Sip apa? Mbok dodoran pisan. Heh? Kae dodoran pisan. Wis. Heh? Dodoran kuwi lho. Dodoran iki apa? Sing mare wangi kuwi lho. Oh alah, anu, sabun siri to. Diodoran. Oh, diodoran. Pinggung kelek ya, Mas. Ora. Oh, ngerti lho bapakmu jare bengkel. Yo ngerti tangga kok. Apa ta waku dewe. Salah kuwi. Kok salah kepiye to karepmu kuwi? Lah, masa awak dhewe? Lah terus sirahe, Mas. Sirahe tangane? Cah iki stres. Kok karepe iki awak dhewe iki aku dhewe ngono lho. Ora kok terus sirahe dhewe, gembunge dhewe ngono iki ora. Eh unal-unul. Wah, wow, anak elek bengkel. Kamu jenenge sapa? Bapakku. Anu, Pak Ranto. Oh, Ranto Gudel. Ranto Gudelmu. Karo bojone kok kaya ngono kok. Ora enak lek percaya. Wah, masa uncek kok bojone kaya ngene iki padha mbayangke. Kok mbayangke piye lho, Mas? Gek polahe kepiye lho ya ngene iki. Apa yo ora seneng itu wong ayu ngene iki? Ala-ala dhewe rampe men. Ora. Mas. Anu aku akeh tukang syuting ae aku. Yen anu kahanan ngene iki moh aku. Hei, kok emah piye lho? Ora kuat, ora kuat. Tenan ta. Wis sing nang omah kae wae. Diuri-uri sapate. Oh, golek sing cilik kok ya, Mas. Iki ki ngopo lho? Ora apa-apa. Dote wo ngawur iki sikil lu masa apa hulek-hulek to dhele. Sik. Mas, ngapa? Coba. Coba apa nih? Tak siapke. Siap. Gerak. He? Wis dadalah. Iki apa kok siap kok bolong ini? Siap iki. Eh, kasine jarak kok lu iki. Wiki jarak wiki terus mbok gajul nggo sikilmu yo ngene cok bakal senep barang kok wiki ngawur mbok yo wis biasa wae didemot sikile popo yo diogrok-ogrok kaya ngene. Eh nek siap ki lho Mas. Pak. Gelo. Rapat. P
pripun kandhep mok ora rapet lho ora artine nek rapet pura ora iya amale apa to kuwi dewa cawa taku walas sono mring wa ma mi besok kapan katakan cecer lan wong ayu nano nano nono nono umpam kah apa orang anggung ngono kuwi kok mas lah ya ora kok kleru kok oh mau anu to ting-tingane ngono to mas umpama no nakodo tanpa perahu sasat sara ten jolotri nyidam sari has moro monggo Mbak Lus langgamipun katur Mas Anas kalian Mbak Eva apa Mas sore sane tri
kok biasa piye gayeng ngono kok yo. Oh iya gayeng. Kok gen ditangkap ne. Nalikane Sebanduan Mbak Luciana kebareng ngaturakan Nyidam Sari minangkan di panjuran saya kita manten sekalian.